sanyamur bengat sahanan ingkang mengkanan siheng tasih maweh pokok kang sawagong sering kelahan nyewang kanan mamuju ngewang Ilahi awit pamastu Purama Sidha awit pamastu silat mrijiwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langening bila pesta mangsih mestantun lampahing Buddha sinantur tutul katula-tula tulat pira rading paradya winursita upama prameng Niskara karantadya tumiying jaman purwa mangke tekap masananing gebetotan wurengking pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang perwengkata sekebyar dumadining wayang purwa perwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng gunung Musurasa yen nilarasaya karaos mulacarya hagrasa wani uruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma wilukaca jarwe wis rekop cang carita lebecewus gumelar jroning pakeliran iki sejatine amriksane pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika wis kinur putrate kawasa sahari ratri angitri bawon proteking dosina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kaksarta abad tutulan pangkartu pangkarku sinarambun kaya jawah pating rembyah dadi padhang kutu-kutu alang atoga burun wunum yang brontoya dadi branan tanpa wicalan padhang rawasi naring Sang Hyang Retnawi ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetantuk mungup-mungup mungguing kalingan mukir abang merengangah lamun kaiksyayahan dilat-dilat bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Arka katosa blakanan kirining abang ismu jenar kabar bawan sinaring Sang Hyang Basanta tamnem tuwu katon ijo royo-royo mangku gunung ing biru moyo-moyo bojoning gunung kinemulan kedanu kasiluring prabancana lenggat lengkut nganti kaya gunung Makutha mega tanpa wis dangu seleng kawula dasih telur rasa upaya buka karep Tegal sabai kang luhur silur tatanan pedhoti sambi sendonan sesindenan mikul garul kuni panggiring raja kayane sawan nopi rembakan Samarawangi Sang Hyang Arka tangu inggil kados narik jagat wis katon melok durung inggih papan lor kidul wetan kulon
sinaring jagat kang samya rebetu dara betu jara betu kuwung padatan wonten ingkang amadani kekunging praja ing Darawati ing Dwaraka puniki garis atos tanantu kalih 1000 jangkep tenaga krana negara Dwaraka dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya benawi nampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating paninggal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cokring papisik sawane kineping jurang cara kinepung gua sirung kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran tersasel jembar kebukaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuang rembuyuk uyur-uyur karang kitri roe-roe rone klopo bumi subur pasiten mawur saten wae dilantur tangkar tumangkar kawiyan dadi gunung-gunung kebanyakan ngarang sang langit lenggak-lenggok lampah itu mijil saking sendang-sendang ning tirtani pilihne pinoro-poro plaine nampi waduk bendung-bendung kinarya angin sawah yang pategelaning loro kesmo mukal manglet tani buasan datan ana bumi sajeng kang selo sedete nanduran kang murakabi tanem tuwuh murakabi pandhep tari sang gelar pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku Pratiwi pategalan gopolo wijeng kang arep gedhongane ambyek kowe kanthi kaya manglu-manglu wit-witane pol kemendem pol kesimpar kulo bantung sadotanku jiwa cinawi duku lengkap maweksa rasaning diri Yungon-yungon rojo kaya dewen saja yang rembuk lamun yang aglaring mangunan lamun wanci sarap suruh samyo mulih marang kandangi dewi-dewi datano carain kandang angguin anjing palang labet tebe saking tidak tujono cuti samya sayok seko kabdi yang kereguring rusuk bongso tuan negaring Dwaraka wono ngimbangi gunung gunung sampe lestari lun tumurun arah tumrah satu tadi uru-uru kaning lingkungan langkung-langkung lamun tutin alik sampun-sampun sesanggeman sepentuk besaking tindak sansaya sinan saya winodo anane mung majiramatan doi dinayan suwi-suwi mapan sedatung jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging binasaken negaring Darawati nalika semana agi mancik marang jaman Kencana panjang munjung pasir pamukira Cinawi gemari pakarta tata Trahirja dasar kula kang gedhe buri padhang sangat tidur kusi tur tatu kuncarani tur kasusuring manca praja lasin tanpa wau ingkang astu pusarane adil bangsa negaring Darawati Wenangira den ucapna dosa namane Sang Nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Narayana ya Sang Sri Wisnu Nalendra pepakuning bumi ingkang anggungan jejakaken kautaman sajuga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sepating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Wisnu angin Jawantah binayang bayang sang yaning murhab surhab sari kamstingal pepandir sagung kang semna semewa Yayah roping saputring kedaratan miwadatan kantun suwanipun sang yaning nuntut tungguling praja negaring Darawati mimasang janing para kadang sarta pinisepuh ingkang sampun kidal kagelam bergagahan inggih menika tumrapane nata wing Mandura Prabu Sri Baladewa ya Sang Nata Prabu Kakrasana ya Sang Nata Prabu Wasi Jaladara Waning Pinta Nalendra Gagah Pituksa nggadahi kasekten luwih bebasan pinata mendak jina lumenter dados bebeteng tinanggulange praja negaring Mandura mewah ing Darawati datan kantun piswanipun Senopati Darawati Satring Garba Ruci Risang Raden Hari Setyaki ya tambak Yudha Yuyudana Wresniwira ya Raden Bima Kunting Sang Raden Setyaki mengkeraken penggaipun pepatih negaring Darawati Satring Widara Kandhang anggri Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara ing jawiyandhe mlabar Sang Purnayaka praja mewah kawula samya ganting pasisiran jujul yel rapen popet pipit prasa satatu padengkul datan perselo laban kadasa kadang mara seba ing jaya bliteng turun untuk umbul-umbul kita ngedanu yaya mondek mangsa labu payung megar menti Japur Barat mangsa rendeng tumbah ngarangap kowe jati karan mangsa katiga Prandana tinggal tidem jina madaning pasewakan negaring Darawati naden kuduhan kentan datan uning kemubah samirana datan lumampah kabeh semung swarane pradonga mewah panglik ing waranggana sigra murwani pangetikan datuku mangguling wisri mandika Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lesan
Sore mangken tanpa sirih mas murabe langit Sretenon neng pasewakan pusana maneka warna Papos peteng Udyono yang banjrah sarwarama ranggeng manek Narawata Babra prabanya kang sumerat kenyaring teca laliwaran lereki lajeng sireng dadet wimbo kekandha amrek Katiopeng maruta maruta
Mando separan mangambar mas Nimangsuk mono mangat dilinuwi ana sasmentan ingsun jagat wasisaning Bathara ora mengkoto dhisik Kakang Patih Udawa siwiji anggonira nyaket ana ngersaning panjenengan ingsun ayo dadekake kaget penggalihmu Kakang Patih Udawa nunut niki sinuwun dipaji sembahan kula pengayoman kula ing Madyapada prapting delahan Gusti kula sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna wonten sabda tuma paduka nimbali dumateng ingkang abdi ing kepatihan ing jawi sanget kuwatosing manah pindharan salombo pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun diwaji sembahan kula pengayuman kula ing Madyapada nunut niki iya kadiparanggen sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tatarake ing kaprajan negara Ndrawati marata diageaken lawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin Kakang Udawa menawi paduka dangu bab tatarake ing kaprajan tartemtu sadotan badhe nguji wani para kawula sami sayeksa kaptiang karo dhuring rusa bangsa tuwin negari Ndrawati mendhaipun para prajurit ing boten kendhat anggenipun sami gladhen ulah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parang mungko tartemtu boten badhe angkepuk punca paduka Gusti kula ing sinuwun ingkang abdi kepatihan remuk kasawara putung semoga kadbandemna sinuwun nunut niki gawe bombong penggalingsun lan marem wondene jangkep kang dadi aturira ora ana pakaran kang utama tindakna selawase urip Kakang Patih Udawa menawi paduka dawaken badhe kula candhika jimat nanging dereng lansah sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun iya Kakang Udawa tak tampa tiba sepadha-padha ora lewat prawi gak nunggon mulungguh nungan saning panjenengan ingsun Kakang Patih Udawa lho niki sampun boten kirang paya gebisuwan kula wonten ngersanipun Sunan Prabu Sri Bathara Kresna niki Setyaki sawise siadi sowan ngersaning pun Kakang padha kanthi raharja sak naptanira Dimas kadangipun Kakang Garwaruci tansah pirengga dataring sambikala sowan kula Koko Prabu wonten ngersa jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna pengayuhan kula wonten Madyapada wonten sabda paduka nimbali dumateng ingkang rayi ing Garwaruci wilujeng sowan kula tebih saking Urpita kalih sing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk santen putu paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna iya Setyaki tak tampa ora pangestuning ingsun bae tampanono ya Setyaki kula pun diatosna jimat paribe ndhaene kasatusan prayogakna lan tatanan sangjaning para wadyabala ingkang padha gantung sebo jeneng ingsun diambabarake sartane anem Brahma wigatining pasewakan Dimas Garwaruci kula niki sedika estaken dawuh merwing paduka dawuhaken bareng kula candhika jimat kula nedya pangestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu bagus nun mangke bapa Pandurna sarawa jeng andika bapa Pandurna miwah Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang putra ingkang rayi Ndrawati ngaturaken asung pudya pangastawa tuwin pasegan monokrami mugi tansah kunjuk marsa jeng andika bapa Durna menapa dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama njenengan sik napa kula sik pun monggo kersane jenengan mawon kula sik nggih pun mriku mawon betul kula astaga swala bertapa semorante hawla kamana kula prikantil pinten diselikur kula niki Kirana Prabu wanten sabda tama paduka Prabu Sri Bathara Kresna nimbali dumateng miswanipun ingkang bapak ingsun kalih mboten samnika bombong pegalih kula wonten kula nyumur pikawanten negaring Ndrawati ingkang ketingal ayem tata titi tentrem macinamatan daya dinayan sangya para kalosam manunggal tetunggal dados tunggal marang sajeng andika Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih
ngaturaken kasugengan rawuh sing ngandika apa wilujeng pisowanipun ingkang bawa bangsa kalimat dinten samangika asung pasekan para kramitun pambagya harsa sampun ingkang bawa tampil karo Bambang Rasenggalih mboten langkung kula ngaturaken salam talim kula mugi tansah jumangersa ngandika anak Prabu Sri Bathara Kresna kira anak Prabu nggih kula tampil karo Bambang Rasenggalih damel marem menggalih kula bapa mboten langkung kasket sak ingkang langkung mlayogi kono nggih kula nak-nan sampun mboten krang mlayogi nggih anak Prabu Koko Prabu sarawuh jengandhu Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang rayi ngaturaken kasugengan tuwin asung pudha pangestu marang jengandhu Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama jagat pasaring Bathara wayah Bathara jagat Padendra Jaladewaku ya Yayi Ndrawati gawe bombong penggalipun Kakang Deni Syadi miji piswanipun Kakang ana ngersane Yayi Prabu Ndrawati asung pudha pangestu lan pambagya raja wis tak tampa lan satane antuk berkah pamujine Siadi ing Ndrawati slamet praptanipun Kakang nggursani suman ngersani Siadi Yayi Ndrawati dina iki ora ana alangan suwiji apa ya mung pun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang wae muga tansah kunjuk ngersani Yayi Prabu Kresna Yayi Ndrawati nggih kula tampi karo ya Bambang Raosing menggalih mboten langkung kasekecan ingkang langkung mlayogi lenggah jeng andika wonten Praja Ndrawati ya Kresna kaya ora kurang kepenak pisawanipun Kakang Koko Prabu kula ngaturaken kasugengan lan sembah kula mugi tansah kunjuk marang jeng andika Yayi Setyaki garba ruci ya tak tampa pangestunipun Kakang Tampanono nggih kula pundi dadono jimat paripe ndaire kasatusan penemban Durna kula ngaturaken sembah Udawa iki Pak Tampa pangestu Tampanono ya Udawa kula tampi sinuwun Baladewa kula ngaturaken sembah Kakang Pati Udawa inggih lara sinuwun kosek Kang yen to lumrahe Nayaka Praja Punggawa Ndrawati kabeh padha ngaturke sembah marang Baladewa tak tampa lan tak peni pangestu nggih nanging yen to Kakang Udawa ngaturke sembah nang ngersane Baladewa sing gedhe pangapuramu aja kadohati kajeron punampa Baladewa ora nampa sembahe Kakang Udawa. Waduh. Lajeng dosa menapa ingkang sampun kula damel teka paduka mboten kersa nampi sembahipun ingkang ngabdi kepatihan. Kakang Udawa wonten dawuh. Apa Kakang Udawa ora eling karo labane Kakang Udawa kelawan Kakrasana duk nalika isih urip melu sawerga pupu Demangsa Guwa. Rikala semana pancen tumrap Baladewa labane Kakang Udawa kuwi gedhe. Apa Kakang Udawa ora mangerteni? Ora ana jamak lumrahe ana wong tuwa werda ngaturke sembah karo taruna lumrahe ya taruna ngaturke sembah karo werda mula aja walang ati aja duweni rasa ewuh perkewuh sembahe Baladewa tampanan Kakang Udawa aduh walet menapa inggih samangke nedya kula sandhang sinuwun teka wantun nampi sembahipun wong ageng Mandura ora iki minangka tandha bektine taruna kelawan werda nggih kula tampi dawah sami-sami inggih nuwun sewu mbok bilih ngemuti kelawan labuhan ingkang sampun kelampah menika kula menawi menehi nyukani dumateng sesami kula tulis wonten ing banyu nanging kula dipun menawi dipun paringi kula tulis wonten ing bathuk menawi kula nyukani dhateng sesami tartemtu menawi kula tulis wonten ing banyu sak kebiaran nedya ical nanging menawi kula tulis wonten ing bathuk nalikanipun kula diparingi dening tiyang sanes selawasing gesang boten saged ical sinuwun urung ilang nek urung nemu penghapus ngono nggih leres menika prayogakno Kakang nggih nuwun sewu panjenengan kedahipun dipun prayogaken yo kaya wis ora kurang kepenak Bapa Penemban Durna wonten dawuh kene kula nuwun sewu teka rawuh jengandika sengkan-sengkan datan pepuyan wonten negaring Ndrawati nyarengi kelawan rawuhipun Koko Prabu Baladewa kosik Yayi Kresna kosik ananipun Kakang Prapta ning Praja Ndrawati iki sayekti ora barengi kelawan tindake Bapa Penemban Durna nanging merga pancen tindakipun Kakang nganci kelawan Bapa Durna iki pancen aku lan Bapa Durna iki mangkat bareng budal bareng saka negara Ngastina tumuju ning negara Ndrawati mekaten iya menawi mekaten jengandika menika mboten bidal saking negari Mandura tumuli nyarengi dumateng rawuhipun Bapa Penemban Durna ora
nanging pancen sengaja suwanipun Kakang Saning Siadi iki nganti kelawan Bapa Durna merga pancen ana wigati pancen ana bab perkara sing kudu diaturake marang ngersaning Yayi Prabu Kresna mekaten Kakang Prabu iya mula kusaka kuwi gandeng ning kene aku ngaturke utawane aku nganti pini sepuh pujangga saka negara Ngastina sing wis kinantenan kewajiban utawane ingkang kajibah minangka lidah sinambung saka kersane Yayi Prabu Duryudana marang kersane Bapa Durna banjur mengko di gethok tular nang kersane Yayi Prabu Ndrawati ana kene sing takon matur paring dawuh ya mung Bapa Durna monggo Bapa Durna nggih saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan bareng saja. Nggih, menika kedah mekaten, ketahaten. Kula nuwun sewu nggih anak Prabu Kresna, saderengipun pisanipun ingkang bapa menika sepisan tuwi dhateng kawilujenganipun kasuganganipun anak Prabu Kresna sakadang kadheyan wonten negaring Ndrawati menika. Inggih, matur sembah nuwun. Dawuh sami-sami. Inggih. Dungkap mongko kalih sowan kula menika mboten saking panjenengan kula piyambak. Sowan kula menika nganti dhumateng anak Prabu Baladewa menika ingkang Raka ing Mandura menika tartentu pancen estu wonten wigatos kula dipun dhawuhi dening anak Prabu Duryudana. Minangka kula dados lidah sinambunging marang ngersanipun saking negari Ngastina tumuju wonten negari Ndrawati. Mila sowan kula ingkang kalih menika nedya ngaturaken menapa wigatosipun dening anak Prabu Duryudana menika utusan dhumateng ingkang bapa miwah ingkang Raka ing Mandura menika. Inggih bapa nemban. Kula aturi paring dawuh ingkang tetela dene sing ngandika rawuh wonten ing mriki sengkan-sengkan datan pepoyan. Inggih keri inggih leres. Kula nuwun sewu. Sabtu hari kepengker utawi seminggu kepungkur kala wingi 7 dina kapungkur kala wingi nggih. Anak Prabu Duryudana bali dhumateng ingkang bapa ing Sukalima supados sowan manten kesanipun anak Prabu Duryudana. Wigatosipun kula dituduhi dhewe. Bapa Durna niki anak kula pun Lesmana menika ingkang wayah pun Lesmana gelur-gelur nangis-nangis wis kaya wong kentir. Lho, kenging napa Anak Prabu? Menika mboten sani jam mung kedanan kalian sewijining wanita. Mekaten nggih. Sareng kula tangleti kalian putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika. Kosek le, kowe kok ngasih kaya ngono, ngasih kedanan gelur-gelur nangis kaya ngono. Mbah, kowe kedanan utawa kowe seneng karo wong wedok ngendi jenenge sapa lan sapa jenenge wong wedok kuwi mau sing iso keduka ngrubahke pepeteng kesatriyane putu Lesmana Mandrakumara nggih piyambakipun wangsulan bilih piyambakipun ngimpi nyumpena dipun ladosi dening putri Ndrawati saking atmajanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih menika pun sesilih Dewi Purantawati. Mila kula nuwun sewu kosek nggih kosek tak tanjihne dhisik mergo lehmu ketemu karo si jenenge Purantawati iki mung liwat ngimpi tak tanjihne luwih dhisik apa pancen bener anak Prabu Kresna duwe putra putri sing jenenge Dewi Purantawati. Mila sowan kula menika nggih anak Prabu sepisan kula nedya nanjihaken menapa leres jenandika menika kagungan putra putri saking negari Ndrawati mriki ingkang nedheng ndungkap diwasa ingkang dipun remeni kalian putu kula pun Lesmana Mandrakumara ingkang sesilih pun Dewi Purantawati menapa mboten wonten putri saking negari Ndrawati ingkang naminipun Dewi Purantawati nggih anak Prabu. Yo pancen ngono Yayi. Kepiye? Iki kepiye? Mergo pancen Bapa Durna iki durung mangerteni yen to si Adi kuwi duwe anak wedok sing jenenge Purantawati. Leres. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu para wayah para jagat Bapa Durna. Wonten dawuh nggih. Pancen kepara leres. Kula menika nggadahi anak inggih menika pungking sesilih Purantawati. Ingkang nedeng ndungkap dewasa. Nalikanipun tigang candra kapengker. Wah, pancen estu leres. Menawi ngaten cocok kalian menapa ingkang dipun nimpekaken dening anak kula utawi putu kula Lesmana Mandrakumara. Inggih. Lajeng kok kalih. Kula nuwun sewu. Sowan kula menika nedya ngebun-bun enjang jejawah sonten. Nedya nyuwun dumateng putra-putri Paduka nedya amboyong, kaboyong wonten negari Ngastina kadhawuhaken dumateng
putu kula inggih pun Lesmana Mandragumara samangke sepados dados pinanganten sak rambut Sarimbit pinanganten Sarimbit kalian putu kula pun Lesmana Mandragumara mila malih-malih menapa sowan kula menika nedya ngebun-bun enjang jejawah sonten sowan kula menika nedya ngemis dhumateng putra putri paduka pun Dewi Purantawati nedya kula boyong wonten negari Ngastina monggo samangke kula aturi paring dhateng tetela menawi dipun paringaken kula ngaturaken panungging tanpa pindhan jernyatanipun jeneng andika menika ngibaratipun sampun ngraketaken paseduluran antawisipun Darawati kalan Kurawa ngraketke balung sing pisah nuntupke daging keng renggang menika nggih Anak Prabu yo Yayi Kresna pancen yo yen to siadi maringke anakku ya Purantawati ngersaning Bapa Durna tan purunga iki mengko bakal didhawuhake karo anakku Lesmana Mandragumara yen wis kelakon dhawuh karo Lesmana Mandragumara tembe mburine iki mengko bakal ngraketke paseduluran antarane Yayi Prabu Duryudana ya Kurawa karo kadang-kadangku ing Darawati nggih Yayi Prabu Andra ingkang puspita rum kasilireng samirana mrih sakar kadung ngas gandharnya maweraras ratnaning driya jagat pangestu ora wayah Bathara jagat nuwun mangke Bapa Durna kula nyuwun sewu kaget sotaning penggalih kula sasampunipun jengandika paring pangandikan bilih nedya amboyong anak kula pun Purantawati kula nuwun sewu nedya dipun dhawuhaken kaliyan anak kula pun Lesmana Mandragumara ing Ngastina inggih nggih leres menika leres pripun dipun paringaken menapa mboten monggo dipun menggalih menawi tumrap ingkang putra ing Darawati nggih monggo-monggo kemawon menawi padha-padha le tresna antawisipun Lesmana kaliyan anak kula pun Purantawati menika wonten rasa ingkang manunggal utawi sinebat wonten raos tresna sumangga kemawon anak kula pun Purantawati dipun boyong wonten negari Ngastina alhamdulillah entuk pepadang Anak Prabu mengkiriyen niku dereng di iguhke kepiye prayogine kepiye Yayi kepiye wenehke apa ora inggih Koko Prabu nuwun sewu kula sarujuk mawon menawi anak kula pun Purantawati kaliyan anak kula pun Lesmana menika dipun dhawuhaken nanging kula nuwun sewu ingkang nami tresna menika uruping jiwa ingkang suci tresna menika kedah wonten rasa loro-loro ning atunggal kedah manunggal nyawiji nggadahi raos tresnan tinesnanan mboten saged tresna setunggal tiyang cinta sebelah pihak ngono to Kresna inggih Koko Prabu yo sabanjure menawi namung tresna ingkang tresna namung pinanganten kakung nanging
piantun putri mboten tresna menika naminipun sak mangke keplok tangan sisih menika tartemtu mboten saged muni. Iya. Banjur kepiye? Panjenengan kengangka kalih kula nuwun sewu. Tresna menika abote kaya wong nyangga bumi. Tresna abote kaya nyangga bumi kepiye? Inggih leres Koko Prabu senyatanipun sampun kathah lalampanipun sapa sing ora keturutan katresnane luwung ikhlasake marang uripe lan milih golek dalaning pati wekasan kathah ingkang mati nglalu ngendhat tali murda nganyut tuwuh lampus diran sak piturutipun menika malah ingkang sakmangke nawi ngantos anak kula pun Purantawati mboten tresna kaliyan anak kula pun Lesmana Mandrakumara malah menika ingkang mboten dadosaken bab prayogi dhumateng anak kula pun Lesmana Mandrakumara menawi kula monggo kemawon anak kula nedya dipun boyong sumangga nanging jengantiku kedah tetarosan rumiyin kaliyan anak kula pun Purantawati ngaten nggih inggih wah iya ya iki ya pun dilampahi mawon bakune anak kula Lesmana Mandrakumara kelakon dhaup kaliyan Purantawati nggih Maring katen samangke kula nedya nyumurupi dhumateng kula nedya kepangke dhumateng Kyang Putra Dewi Purantawati. Inggih. Menika kula wau tresna menika uruping jiwa kang suci. Tresna menika mboten saged dipun peksakaken. Kula nuwun sewu menawi mangke sengandika sampun manggi dhumateng anak kula pun Purantawati nanging piyambakipun mboten purun dhaup kaliyan Lesmana Mandrakumara. Sampun ngantos meksakaken dhumateng anak kula pun Purantawati. Maling samangke dadosaken bab-bab ingkang kirang prayogi bubur Bandurna. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya Purtakara reka kiri nanggana magawe gelar pirawang-wang Sekepyar katur kula ngono to wau didemat ring kapersewakan negaring Ndrawati nalika semanten datan mobat datan musik awit kaperbawan sang nata-nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna datan mobat datan musik nganti kaya pratima golek kencana nalika semanten candrané Sang Begawan Durna kaget miwah nata ing Mandura midhangetaken sadanipun nata ing Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten Tidem permanem datan ana sabawane banik walang alisik nalika semana ron-ronan datan mubah samira datan lumampah sanalika dadosaken kanyut kang pinangka wardi kanyut ujaring wong nginang mardi ujaring wong akecoh nginang durung mabang durung manding durung metes sing Bantala Kesaru gegering Jawi yak ngersa tekeping purika Pasiban Barawamuk apa to kang dadi darunani ora rumacan ingkang medhun saka krangkeng apa dene gajah ingkang medhun saka wantilan kejawi amung sawanipun tusan saking Karang Tumaritis inggih menika pun ki Lurah Bakung weber-weber mindah Pindasa Tumetara minggah mataring Datulaya Praja negaring Ndrawati mangu mbahing para kawula kancana daya piyak-piyak jaluk dalan
Sinong wati Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana Balelo modhamrekanggang awita dedenjeng-denjengan jagat dewa Bathara Kakawabu piye Kresna menika Bagong sowan wonten ing Praja Ndarawati sonten-sonten edian ana kawan ngrusak suasana pasewakan bae mestine pasewakan iki isine wong-wong penting mestine iki nayaka punggawa priyagung priyayi lah kok tekan kere inggih ning ora dadi ngopo kepiye wae iki abdi kinasih Yayi Prabu Puntadewa iki uga klebu abdi kinasih Yayi Prabu Kresna. Inggih. Sithik akeh Yayi Kresna tau tate nampa pangudange Bagong, Kakang Semar lan Petruk Garing. Pun Kakang uga tau ngrasake pangudange Bagong, Semar sak anak-anake. Inggih. Timbalana Yayi. Inggih, kok ora bolong gangeng sekeca. Ya. Ana kawan Bagong. Sak sowanmu padha slamet tekamu ana kawan Bagong. Bagong padha slamet sak tekanmu. Sowanmu ning Praja Ndarawati, Bagong. Koko Prabu, piye? Napa wonten lumrahe to? Ana wong turu ngrebeki wong melek. Lho, kepiye kuwi? Menika lho Bagong kok iso ngorok. Lho. Wah, edan iki ora tak jawil saka kene. Wah, kaget Bagong. Non. Oh, iki kok lampune pirang watt jane iki. Kepiye kok kowe muni ngono? Kok petenge kok ngene? Kacamatamu cepoten. Wah iya, Dik. Wah edan sowan ratu nggo kacamata ireng. Ngantuk sinuwun kula niku. Kula iki mlaku mriki wau pun ler-lerane. Nek ora tutup nggo kacamata ireng kok ndak ketok nek kula turu. Layak to tak sawang saka njaba ketok mendonong. Jebul gedhe matane karo kacamatane. Ngeceh sampean ngeceh ya. Kenapa kula niki? Lho. Padha slamet sak tekamu ning Praja Ndarawati. Wah nggih kok ya. Wah jan nggih. Nggih sinuwun nggih. Wilujeng sowan kula sinuwun. Kalih sing sambikala tebih saking rubeda cinaketna ing widodolan yuwana mula. Iya. Ora nganggo mula yuwana nggih niku. Kepareng kula ngaturaken sembah. Semongkeming mangabekti kula kunjuk sandhapupada. Paduka sinuwun Ndarawati sinuwun. Iya, tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi jimat. Wah, sapa iki kok kaya wong kepenyak cengele? Iki aku Bagong, aku sing teka ning Praja Ndarawati kene. Wo Penemban Durna. Heeh, Penemban Durna. Selamat tekamu wilujeng Penemban, bekti kula kunjuk. Heeh, pangestu kecampanan ya Bagong. Nggih. Mrika ampun usum adolan wedhus dereng. Lho. Niki sesuke lak belean to. Iya. Nggih.
Kula nggih pun beto tuntunan sapi 5. Sugih to kula. Cah sekolah. Sakarepmu Bang nggih. Prayogana sampun boten kirang prayogi. Bagong Pandharaja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Iya. Wilujeng sinuwun bukti kula konjo. Duh ngapunten kula rada pilek. Ora apa-apa. Pancen usume kaya ngene iki. Nggih. Sesuk ge diobati Bagong. Nggih. Lah niki lak sesuk gek njur iwak wedhus. Iya. Genah sehat nang awak. Iya, penting aja akeh-akeh, ndak mumbul ndase. Ndas kula niku, iya. Prayogana sampun boten kirang prayogi sinuwun. Bagong Pandharaja sapratamu. Pangestunipun Ndara Werkudara. Udu. Lho, sinten iki? Setyaki. Oh, Ndara Setyaki ya. Suarane padha. Sesuk nek gawe swara dibeda. Suaraku jan yo ngene iki kon gawe piye meneh. Nggih, wilujeng Ndara Setyaki bekti kula konjo. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula gegem ndadosaken jimat. Bagong padha slamet, Gong. Patih Udawa iki. Iya, metu njaba. Lho. Kowe karo aku kok kaya ngono timen to. Wah, karang kanca dolane ya kulina ketemu. Iya. Kapan paingane? Ya sesuk paing. Sesuk praise. Ora apa-apa. Buktiku katur Patih Udawa. Iya. Pangestuku Tampanana. Nggih, kula pundi? Pun usum napa mrika? Ora ana udan aku nandur tela. Wah, apik. Iya. Arep apa piye? Wah, purun. Ya kari gagange. Wah, jan nglarani ati. Bagong wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowanmu tanpa tinimbalan ning Praja Ndarawati. Iki ana wiraswara nyampluk imik apa ya? Krusek. Pardi meneng sik lho kowe. Malah nyalahke karo kancane. Iya, nggih. Atur sembah bekti marang ngersanipun Sinuwun Prabu Kresna. Sepisan suwan kula menika tinjo tilek dhateng karaharsanipun Sinuwun Ndarawati. Iya. Kaping kalih suwan kula sepisan ngaturaken tebah. Siti Sekul binunteling ron sambirana, ron klapa, ron klapa apurenta apabile wonten lepat kawula anggen kula matur marsanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Sowanmu dhewean. Nggih, panjak kula malah mulih kok. Ya ora apa-apa. Jane latihan takbir. Entane seprene randang bali-bali ya ora apa-apa. Ora ya bali nggih. Sowan kula menika nedya ngaturaken duta panglawung sinuwun. Lho. Duta kongkonan panglawung Rajapati sapa sing ora ana. Lho, mboten sida, Ding. Sowan kula menika mundi dawuh saking panjenenganipun inggih menika Kakak Petruk. Lho, Kakak Petruk kuwi sapa? Petruk Kanthong Bolong, alah mung ditambahi kakak kok ora paham. Petruk Kanthong Bolong nggih. Wigatine apa? Piyambakipun nimbali kalih kula, merga Petruk niku lara sinuwun. Petruk lara. Nggih. Banjur kepiye? Petruk lara. Banjur nggih. Lho. Lara apa pun mboten ngertos. Wong bendina kon kei makman ra dipangan, kei unjukan ra diombe. Mbasan kei foto wong wedok. Karo Petruk dienggo. Ah ya wis ngrekoso ta Petruk ngoten nika watake. Iya. Fotoe nggon HP diwalik HP-ne kok. Mesti Petruk niku ngoten niku. Iya.
Nah nika sing bola-bolane Petruk sing ngaten-ngaten nika. Iya. Sawijining dina sareng Petruk gelem melek. Niku Petruk matur alih kula, muni omong ngenten iki, Gong. Kowe sowana ning Ndorowati, kowe nagiya janji. Lho, janji apa, Truk? Wis kowe muni ngono. Kowe muni ngono. Banjur engko lak sinuwun Ndorowati nek pancen ngerti apa sing tak maksud, berarti sinuwun Ndorowati isih kelingan. Ning nek sinuwun Ndorowati kok ora paham, ora tanggap karo apa sing tok karepke, berarti sinuwun Ndorowati wis nglalekke janjine karo aku. Ateges sinuwun Ndorowati Nalendra sing mencla-mencle gunemene ra iso digugu, blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sendhe. Ngoten niku. Niku kula minangka lidah sinambung saking Petruk, jenengan janji napa kalih Petruk? Mun mengko kula aturi. Paring dawuh kula intine kon nagihke janjine Petruk. Mbah kowe engko janjine Petruk apa nek sampean janjani Petruk nika semanten arep nukokke Petruk mobil, ya mobile kula jaluk. Arep nukokke Petruk sawah, nggih sawahe kula jaluk. Arep ngrabekke Petruk nggih bojone kula rabi. Niku sinuwun kula aturi paring dawuh. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kara Bagong. Wonten dawuh. Pancen rikala semana aku tau tate janjeni karo Petruk. Wah. Kapan niku? Jaman lakon Pustaka Jamus Klima Sada ilang dicolong dening Dewi Mustakaweni. Sing iso nemokke mung Petruk. Petruk tak janjeni. Janjeni napa niku? Nek sapa wae sing iso nemokke Pustaka Jamus Klima Sada, nek wedok tak pek anak, nanging yen lenang bakal tak rabekke karo atmajaku. Petruk iso nemokke ta? Iso. Lah, mula sakniki malah sisandene gandeng pun cetha jenengan janji karo Petruk nek Petruk arep sampean rabekke, nggo. Sinten sing ajeng dirabi? Gandeng kula niku ngertos, kula reti kok sajake sing isih legan, sing isih urung dijamah dening priya niku mung putrine jenengan sing sesilih Dimas Bagus Purantawati. Ora Dimas Bagus, wedok kok Dimas Diajeng Purantawati ya niku sisandene kula suwun. Monggo. Kula lak pun matur sampeyan ajeng nukokke Petruk mobil, mobile kula jaluk. Nek Petruk ajeng sampeyan rabekke janjine lho. Iya. Niki malah sisandene kula nedya ndodhok korine, kula nedya nginang gambir karo suruhe. Monggo diparingke matur nuwun ngandene dipun paringke nggih kepeksane kula wani kalih sampeyan sinuwun. Nyan seswa matur marang Risang Mahayagi sarwe prakatiparan karasaning Hyang Udipati yogya sarining warna kanggo melaraning bumi ugi ulun tecak wah Begawan Durna iki lole kandhang blekuduk manyar-manyar Sumarante awalah kawula berikan dikur Kakang wonten dawuh Penemban. Kowe apa ora ngerti nek sowanku rene iki uga arep ngelamar karo Purantawati? Lho, ajeng nggih napa? Sampeyan ki wis duwe bojo. Sampeyan ki ya wis duwe putra, kok arep rabi meneh. Napa tesih
dereng kapok sampean niku ora kali ngono. Purantawati tak boyo ngarep tak lamar tak gone Ngastina kuwi arep tak rabekke karo Lesmana Mandrakumara. Wah. Arep dilabi Lesmana? Ya. Katri gumulung mangrempak. Lho digongi tenan to ki? Wong edan ora. Weh agiruh kula wah ya sae pe anu sae apik. Nggih. Njur sampean maju mriki aku ora trima. Mergo kowe wis kalah dhisik karo Begawan Durna. Tekamu kalah dhisik nggonmu nglamar karo Purantawati kalah dhisik anggone sawane Nak Prabu Kresna. Mula kowe tak omongi kowe ngalah, kowe balya ora sandadak. Ora sandadak kowe arep nagihke janjine Petruk sing rikala semana Petruk dijanjani arep dirabekke karo atmajane anak Prabu Kresna ya kuwi sing jeneng Purantawati. Mergo Purantawati dene iki wis kelakon bakal tak rabekke Lesmana. Mengke riyen penemban mengke riyen iki Petruk niki meng kepengin ngugemi karo nyuwun supaya Sinuwun Ndarawati menika ngugemi karo janjine Sinuwun Ndarawati. Mundak mengko ngasih Sinuwun Ndarawati ora kok ngugemi janjine Petruk. Terus Petruk mengke ndek garar ndung elek-elek Sinuwun Ndarawati. Wah, Sinuwun Ndarawati ke ratu sing pancen ora iso ngugemi karo janjine ming jonjah janji karo masyarakat ning seprene ora ana hasil apa-apa. Kula malah wedine mengke nak nimbulke swara sing ngaten niku tumrap Sinuwun Ndarawati. Kakang, nun. Kowe manut kena tak omong ya apa ora? Pripun? Purantawati iki saiki wis bakal dadi duwek Lesmana Mandrakumara. Ayo, kowe balya. Kowe rasa dadak ngayonake karo Purantawati. Ayo Bagong kowe balya. Kowe balya rasa dadak ngayonke karo sing jeneng Purantawati. Purantawati kowe wis bakal dirabekke karo Lesmana. Kowe balya rasa dadak ngayonake Purantawati. Ben Petruk bukanane piye wae. Mergo Petruk kudu ngalah. Petruk kuwi kawula cilik. Petruk mung gede bal pitu iku wong elek nyala mripat. Ora pantes ento kon rabi karo putra ratu. Sek. Mbok siji. Mumet retira. Ki sing arep tak tolek kono apa kene? Sing arep tak gugu kene apa kono? Mbok siji. Tak omong karo Durna sik, cangkemmu kuwi napa? Sampean mang leren sik. Wah, edan kowe. Karo ratu nyangkem kowe, ben tuwaku bangun sampean ya ora bakal kualat. Neng niki ngaten nuwun sewu, Sinuwun Ndarawati. Apa, Bagong? Nek sampean ngantos ngiklaske ingkang putra pun Purantawati ajeng didhawuh kalih Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, mengke mung mboten ajeng bahagia. Lire piye? Nuwun sewu, jenengan pirsa. Jenengan pirsa nek Lesmana niku putra ratu. Sugih mblegedu brewu. Bandane seprapat jagat niku darbeke Sinuwun Prabu Duryudana. Mesti sing jeneng Raden Lesmana Mandrakumara ya kelepetan kesugihane Sinuwun Duryudana. Iya. Ning sampean ngerti mboten nek Lesmana nika bocahe ki apa? Alah nah. Miring. Apa ana tuman? Anak ratu kok melu parkir nang pasar Argosari. Nggo rompi prit kiwa hop terus pol kanan pol kiri. Apa ya tuman? Terus anak ratu kok gaweane nyuluh kodhok aleh kula. Apa ya anggeh kene? Wah, pokoke ora karu-karuan kok babar pisan. Bagong, nun. Kowe kok malah ngece karo putuku Lesmana Mandrakumara. Lah ngece tenan apa ora kuwi? Tenan ora Lesmana kentir. Tenan ora Lesmana kurang genep. Ya pancen iya, ning aja ta omongke ning kene mergo iki calon maratuwane putuku Lesmana Mandrakumara. Lah ming rak lagi calon. Selagine janur belum melengkung, isih iso ditikung, Bos. Dumeh kowe wis nganggokke cincin ning tangane Lesmana karo Prantawati, njur kowe sak geleme dhewe karo wong liya lho, ning wong liya ya ndek kesempatan. Iya, Duh. Kowe ora usah ngayonke karo Prantawati. Prantawati wis duwek Lesmana. Iki mengko
Iki mengko Prantawati arep dilabek karo Semana. Kowe Bakong kowe bali wae. Petruk ora sanage karo janjine. Ben Petruk ora rabi karo Prantawati. Ben Petruk ditoke modar wae. Al Petruk nglalu mergo ora kelakon tresnane ben ora sah diurusi sing jenenge Petruk. Wis kowe bali wae. Kowe bali wae ora usah ngayorke karo Prantawati. Prantawati nggone Lesmana. Prantawati nggone Lesmana. Kosik. Iki dumek petang dina mayang keri dhewe wengi iki njur dintekke suarane. Rekoso nyuwarake loro pindah-pindah. Sabar, sampean sareh. Duduk sing diem, tarik nafas, tahan, buang, wah, asip, lega to? Iya lega. Ah, rak wis ora santak meneh. Niki ngaten, niki kula nuwun sewu. Sinuwun Ndrawati. Piye Bagong? Napa mun enten kesetujuan antawisipun Lesmana kalih Dewi Prantawati? Urung. Mergo Bapa Durna rawuh mrene iki mau mung nedya arep nglamar sepisanan jeke apa aku duwe anak Prantawati ping pindhone nglamar. Aku matur karo Bapa Durna yen to arep nglamar anakku Prantawati tak kon ngendika dhewe karo anakku Prantawati tak kon tetarenan dhewe. Mergo tresna kuwi uruping jiwa suci ora kena dipeksa lan ora kena dijaluk. Tresna kuwi ana ing antarane loro-loro ning atunggal mantunggal dadi siji. Mekasan nuwuhke rasa tresna. Modar ora kowe? Modar ora? Andek punamuni. Lesmana ki karo Prantawati wis tunangan. Prantawati rong karuan gelem karo Lesmana kok. Ha iki nuwun sewu iki sing wis genah jope. Iki anang kene sing jope wis genah. Petruk niku nagih janji kalih Sinuwun Ndrawati duk nalikane Petruk arep balekke wujude pustaka Jamus Klima Sada sing dicolong karo Dewi Mustaka. Wene Petruk arep dirabekke karo putrane Sinuwun Ndrawati. Lah iki agar kesempatan. Asline sing ra ndhewe menang apa-apa kuwi sampean. Oh, terus pucet to kowe. Muni kowe. Pucet umbele angka 11. Muni kowe Begawan Durna. Wah, edan lole. Jari iki kepiye? Ora kepiye-kepiye wis pokoke nek ora trima sisandene tak gawe. Kriwikan dadi grojokan, geguyan dadi tangisan. Ayo, lenang ijen dur karo Bagong. Rebut sayembara sing menang iso ngrebut Prantawati. Oh, dadi sayembarane. Wah. Bagus maning jalan. Wonten dawuh kae mengko nek siade ora ngewangi perkara iki ora rewang kados pundi ngundurke Kurawa kae lho. Oh adik bajekno timen lho kok kowe muni ngono
biasanipun adat saben menika menawi kula arep ewang-ewang karo pihak ana kula mangpenging lho sak gendakan iki ora mergo aku ngerti ki engko sapa sing bakal kelakoni rabi karo anakku Purontowati sinten kok Prabu wis kowe rasah ngerti iki tak nggo dhewe Satyaki wonten dawuh budal kang padha sibuk ingsun nedha kundur ngedaton aku bakal tetarenan matur ngersane anakku wedok Purontowati nono nistaken dawuh keparengipun pamit madal wasilan Kakang Udawa wonten dawuh Sawisna kreta kencana mengko sapa sing bakal diboyong sapa sing bakal kelakon boyong Purontowati supayane nitih kreta kencana nistaken dawuh kowe yo gene ngono kuwi anu jenengan ngempet apa mbon ki dibidalke kula ora betah Duna wong kok neka-neka mbon to niki selak iya lah Kakang Udawa mboyo melayu ning mburi kono sik mbun aduh ora apa-apa ming sithik kok iki lali budal kang padha sebo ingsun kundur ngedaton ndok ngestaken dawuh paringipun pamit madal pasilan sing ati-ati Dimas Setyaki kaya wis ora ana dawuh maneh purna gatining panakilan karo Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna kundur ngedaton jog saking dambar kencana kinapit gambaran gading kadharaken Sang Hyang Purban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil bajareng keprabun kawit saking mandura tindanyo Sang Sri Narana Tramon katon saking mandroko kumo biar candra kadya Sang Hyang Surya